Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang akan nami kula Ade Maya Munandur Aini nomor absen setunggal Kulo saking kelas 11 D. Dan di Kulo menikah, kula batin macapat tembong macapat, tembang pangkur. Sekar pangkur kang inarno lelapuhan. kang kang go wong Allah lan becik puniku. ku prayoga kau han atwatwan puniki kuti pon katulu miwa ingkang tatakrama den kesti siang katri Pesan moral utawa amanat saking tembang pangkur yaiku Kabeh manungsa kudu bisa mungkurake kabeh hawa nafsune manungsa iku ora selawase mulo kudu tansah eling lan waspada. Cekap sementen saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.